Hei lur, madang apa ae hari iki? Pat rolas. Wis padha madang apa durung iki dulur-dulur? Tak ceritani. Nah, isu iki aku sarapan karo kulupan bayam tambah dicampur bumbu kacang. Terbentuklah panganan sing jenenge pecel. Terus ditambahi jangan lodeh tewel. Lawe endok ceplok karo kerupuk. Biuh. Perpaduan jangan lodeh tewel karo bumbu pecel jan masuk menurutku. Muantep pole. Apa meneh endok ceplok setengah mateng ini? Auto telap-telep. Seperti biasa iki jangane karyane makku lur. Bojoku tak kones privat deh makku. Ben iso jangan koyo ngene. Sampai dikoreti ben aja mubazir ya. Awane lah kok kulupane wis entek. Akhirnya aku golek godhong kates ning buritan. Modeli sak cukupe ae. Dadine koyo ngene lur. Kulupan katese dikancani karo ndok ceplok, tempe goreng karo sambal tomat. Ngene tok ae iso ngentekne sego akeh lho. Iki mau lek ku nggodhog godhong katese tak kei uyah rada akeh. Malah rasanya nggak begitu pahit. Dadine malah seger. Telap-telep nemen lek ku mangan. Kali iki sambele gaweane bojoku lur. Cocok pol gawe ngancani ndok ceplok tempe karo kulupan katese. Sampai entek. Sorene bojoku gawe bubur ndok. Penasaran akhirnya aku ngerasane. Lu enak tibake. Nggak kalah karo lek tuku. Tapi ya emang ala kadare iki, bahane simpel anjene. Mung gawe sego, uyah, kecap ikan, lada, bubuk salam karo endok. Terus kremesane sing ditaburne kuwi gawe tepung panir sing digoreng. Ngono tek wis enak lho. Manca, bangine aku golek soto. Soto ayam kampung. Adem-adem ngene cocok banget ya mangan soto. Sotone iki dikek sambel rada akeh. Telap-telep lek ngene iki. Sotone iki tipe soto sing gawe santen lur. Lek soto ngene iki rasane luwih kental manis gurih. Enak pol. Yo wis mung kuwi sing tak pangan sedinoan lur.